Nah, ini kita akan berjalan di kawasan pemukiman ini. Bah, Amit, niki trek keliling ngecek desane. Oh, masak nopo niki? Oh, badhe ramban niki. Ramban bayam nggih. Walah, bayam wonten, sukun wonten, lumbu wonten. Ini berarti ndek jeng pun berangkat, Mbak. Ini iki jenenge napa, Mbak? Anu mesti moteti ta napa ngeten iki? Moteli nggih. Terus dilebet gadahe. Seperti mriki nggih. Nggih. Diambut. Piye nek ngarani? Oh. Wacerahno niku. Iki sing diarani napa? Sukane jar ingkang bersam Nyarati cara. nyarati. Nek panen pari kan ana sing diarani gao-gao. Iki tunggale ngeten iki. Tinggal Menikmati ayo Pak kapan Mas? bacaan. Ayo Mbak, Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsa. Kembali berjumpa dengan channel Sahabat Al-Arif Blora. Tentunya tak pernah bosan untuk belusuan desa. Nah, pada kesempatan pagi hari ini video kita awali dari kawasan pemukiman warga yang ada di dataran tinggi. Dan kita ini berada di pinggiran hutan jati kampung. Kita berada di kawasan Desa Perantaan, Kecamatan Bogorjo, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Sambil kita sapa-sapa, kita ajak pemirsa menikmati pemandangan pagi. Di depan itu nampak rumah-rumah warga. Karena kita berada di atas, jadi itu nampak genting-genting milik rumah warga ya. Kita ucapkan terima kasih tentunya bagi pemirsa setia yang selalu mengikuti petualangan Sahabat Al-Arif Blora. Dan bagi pemirsa yang mungkin baru tahu channel ini atau baru menonton video ini, kita ucapkan selamat bergabung. Tentunya jangan lupa di subscribe biar tidak ketinggalan dengan info-info terkini dari Sahabat Al-Arif Blora. Karena setiap hari itu selalu saja ada cerita-cerita yang kita bagikan ya. Pokoknya nang di subscribe, ojo ngasek ketinggalan bolo. Nah, ini kita akan berjalan di kawasan pemukiman ini. Ini suasana pagi yang cerah, Agung, yang sangat sahdu. Nah, cerita apa lagi dalam belusuan kita? Pasti sudah pada penasaran. Yuk kita berpetualang. Ini ada Mbak. Mbah, Amit. Niki trek keliling ngecek desane. Oh, masak nopo niki? Adang jagung, Pak. Oh, badhe ramban niki.
Ramban bayem nggih. Walah. Bayem wonten, sukun wonten, lumbu wonten. Walah nek sayur mboten satumbas nggih. Lumbu dijangan yo enak. Lah mboten teng Saben iki. Nggih. Oh, tunggu pari. Oh. Monggo Mbah. Persiapan jangan nyayur. Nggo sarapan bolo. Sing kakung seniman sing putri seniwati kaya ning kumpul. Nah ini bolo, ini pagi hari ini itu kita akan ikut apa namanya bancaan. Ini bancaan apa jenenge Mbak? Bancaan undoh-undoh jagung loh, iki ingkunge lagian mateng. Wis menjadi ciri khasnya orang di desa kalau panen jagung atau panen padi itu pasti ada bancaane. Ini tiba-tiba kita sudah sampai ke sawah. Ternyata bapak-bapak wis mendahului nggih Bu nggih. Wis ndisiki karo ibu-ibu kae. Nah ini kita proses apa namanya ya, panen jagung atau undoh-undoh jagung. Ini karena apa kirimannya wis teko, iki diaturi sarapan riyen. Ono apa istilahnya bancaan ngoten nggih. Ono bancaane. Iki berarti ndek enjing mawon berangkat, Mbah. Ini ki jenenge napa, Mbak? Anu mesti moteti ta napa ngeten iki? Moteli nggih. Terus dilebetke adae. Iki bolo, iki proses jenenge apa? Moteli jagung. Jagungnya dipoteli. Nah, iki mriki, Mbak. Mriki nggih. Nggih. Goreng iki, Mas.
hasilnya lumayan bolo. Opon siap niku? Oh nggih. Mbah, bancaan Mbah. Monggo Pak Hardang iki Pak. Nggih, pun. Monggo Pak Hardang iki. Boten kulino. Mumpun Ampun Hardang iki genah rong sarung kulino. Kulino sarapan aku. Niki mau kajate napa berarti kajat undo-undo. Monggo wis monggo. Iku kan anu godhog kok dienggo mak. Mriki langsung. Dari ini wis tanggung biasa lho Pak. Kita diproteksi. Kajat undo-undo. Nah, dari proteksi Pak. Segone sego. Pak Hardang mriku Pak Har. Nggih, pun. Monggo Bu, mriki Bu. Ah, ndang biasa terus lah biasa. Berarti napa tetep ingkunge wonten nggih. Nggih sarapan. Niki dina kok. Diambut. Piye nek ngarani? Oh. Dipasrahno niku. Ya putu mate esok. Iki sing diarani napa? Sungkane jar ingkang bersambut Nyarati cara. nyarati. Nek panen pari kan ana sing diarani gao-gao. Iki tunggale ngeten iki. Tinggal niku. Oh, berarti niki mangke dipangan gagak. Nggih. Gagahe saireng niku. Bareng gagak saiki wis ora ana. Jadi pangan wong. Oh. Nah, ini salah satu apa jenenge tradisi nggih. Nggih. Tradisi yang tetap dilestarikan. Enggak tak beres sarapan Pak jenengan. Nggih, nggih. Aceng ki wonten lho Pak. Nggih. Nggih aceng mawon Pak. Nah, ini bolo, ini tadi kajat sudah dilakukan. Ini selanjutnya kita akan menikmati kuliner bersama. Ya seperti inilah guyub rukun kebersamaan para sedulur saat tradisi bancaan undoh-undoh jagung. Buntele buntel godhong gedang wis seger pokoknya bolo. Iki bolo iki melu bancaan. Jadi sebagian besar iki usum panen ngeten iki nggih. Anu kalih ngelingke nggih para sedulur, nek pas undo-undo ngeten iki nek parkir kendaraan sing ning pinggir-pinggir dalan aja lali disogok nggih. Nek ora ngono sogoke aja dimbarno kentul-kentul. Sogoke kudu digawa ngoten nggih. Lah piye kadang panene ning kene montore ning kono. Jagani nek ana wong sing atine elek engko nang montore digawa. Silah nggih Pak. Enggak, silah. Silah terus. Nah, ini bolo. Ini ning desa mangane muluk nggih, Pak. Nggih. Muluk.
seger pokoknya. Menikmati bacaan. Lah iya lah yang ora dipan gagak diparani pitik. Tidak tahu es. Berarti bancaan ngeten iki wajib nggih, Pak? Wajib, Pak. Kudu nggawa ingkung. Iya, tonton tiangnya kan bisa kapan kawan. Malah iki ono jangane barang nek. Iya, Pak, enten monggo. Jangan keluar. Ini pokoknya bolok. Bar iki terus udah meneh. Semangat pokoknya. Nah, ini sak bubare mangan. Iki terus dipethuk meleh nggih, Bu nggih. Engko iso dienggo mangan siang meneh. Iki bakdo niki terus lanjut undoh-undoh meneh. Nah, nek wong desa nek ngarane dipethuk ngoten nggih, Bu. Dipethuk atau dibungkus. Tapi yo ana nek dipethuki jare mapak ngono kae ya. Mapak kuwi yo methuk. Arep methuk buke ning sekolahan niku yo mapak. Nek iki methuk-methuk ngadahi. Istilah-istilah Jawa kuwi akeh banget bolo. Pak nun sewu lah nek jagung ngeten iki berapa bulan panennya? 3 bulan. Oh 3 bulan pun panen. Oh jadi cepat ternyata 3 bulan sudah bisa dipanen. Nah ini jenis apa Pak Sumo Sakti. Sumo Sakti. Obatnya ringan, Pak. Oh ngoten nggih. Obatnya gangir nggih. Sumo Sakti. Rondap atau Sidapros. Nah ini setelah sarapan tak lupa menikmati kopi. Wong mau ke omah yo digawani kopi. Wes sajane lengkap nggih Bu. Sajane lengkap ben ora rewel jare niku. Sangsal kata yang menjadi bagus. Nggih amin ya rabbal alamin. Semoga panennya berkah barokah. Iso dhewe. Nah bolo ini kita sepilkan di galeri toko Al Arif Blora. Nah ini sudah kita redikan aneka macam buket. Jadi ini sudah banyak pesanan yang masuk untuk persiapan. Ada buket untuk kado, untuk wisuda, untuk kelulusan, lamaran dan lain sebagainya. Nah ini contohnya ini sudah kita redikan seperti ini. Jadi pemesan tinggal milih regane piro. Nah regane tulis dhewe bolo. Jadi notane kuwi tulis dhewe. Kowe pesen sing rega piro engko digawekno. Modele koyok piye iso dirembuk bareng-bareng. Nah ini akeh banget lho. Sing pengen pesen nggo lamaran ya iso, nggo pernikahan ya iso. Ini pernak-pernike tinggal milih bolo. Tinggal milih isiane, pokoknya warna-warni pernak-pernik sesuai dengan pemesan. Nah ini buket rego pelajar ya ono mulai rego Rp25.000. Topenge iso milih ya iku lho. Topenge bonekane cilik-cilik ya akeh. Nah, pengen rego rada larang ya iso. Ini pernak-pernike kabeh wis ready bolo. Nah, di toko Al Arif Blora yang lokasinya berada di depan lapangan Kridaloka Jepon atau di sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora.
Monggo pinarak nek kepengin pesen bagi lamaran, seseran pernikahan, aneka macam buket bunga, roti berkatan, souvenir, undangan dan lain sebagainya. Regane piro? Nah, regane tulis dhewe ning nota bolo, iso dirembuk, sing penting seneng lan cocok. Nah, iki sing bar ngirim ya balik. Ngomong anake ning omah. Putune kae. Putune nderek ning sawah. Nggih, atas. Lumayan nih Bu, 2 kilo sepuluh. Jagung sumo sakti ini. Iki wis garing kok ora usah meme iki. Jadi memang diumbarno ning kene kuwi ben garing nggih Bu. Kok istilahnya teko omah, ora usah meme. Pajeng pinten Bu niki? Dereng nate kabeh nggih. Tapi panen iki kok nggih. Jadi baru panen 1 kali ini, belum pernah dijual. Ndrok nggih. Nah Bolo, seperti inilah suasana saat undoh-undoh jagung atau panen jagung. Warga kompak bersama-sama saling membantu, atau nih istilah wong Jawa nek ngarani gotong royong. Ini alhamdulillah hasil panennya juga bagus. Ini setelah tadi didahului dengan tradisi bancaan undoh-undoh, ini warga dilanjut untuk undoh-undoh lagi. Niki saya nggih Bu panennya nggih. Ya, alhamdulillah saya. Nek jagung niki cepet panennya nggih. Kurang lebih 3 bulan tadi. Oh 3 bulan pun panen. Ini berarti dereng nate jual? Belum. Infonya berapa harganya Bu? Belum. Setengah, mulai 4,5 sampai 5.000. Kadang nek garing ngoten niku saged langkung gangsale ya Pak. Oh menyesuaikan nggih. Nggih, menyesuaikan. Semakin kering harganya semakin mahal. Kisaran 4,5 sampai 6.000 niku nggih. Iya. Ya alhamdulillah Bolo. Harganya masih bagus buat petani ngeten iki nggih Bu. Cara hitung-hitungan ya isih cucuk lah.